Ban, ngapa, Bagong? Kowe kok maju nang ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omongmu di piye? Loh, kowe kok ora basa karo aku? Kowe ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, ketu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Neng sing putih mung jubah karo ketumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mulane ndi-ndi anggrene ning durna geger, ngendi-ndi anggrene ning durna geger. Kowe menghasut dengan kata-kata sing ora tiuping maruto maruto mando mangambar tungas hong gegek sak dulito mel mel anak lanang anindita bocah mursid iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababar ana ing pakarti nala gareng padha kanthi harjo sak praptamu ana ing ngarsaning wong tuwa tole noninggih tansah pinaringan ing kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang putra pun nala garing rama kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka rama badranya semban kula tak tampa gawe gedhene atiku ora liwat pangestuku tampanana ya nala garing kula pun dienggo jimat paripih dayanana ing kasantosan prayogakno nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning wong tuwa sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Kanjeng Rama semban kula Petro kowe padha harjo Petro tansah pinaning kawidadan sowan kula Pak kepareng kula ngaturaken sembah semung kenging pangabekti kula kunjuk iya tak tampa gawe gedene ngatik ora liwat pangestu ning wong tuwa tampanana ya Petro kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paring misripun bapak mewahono kabagyaning gesang kula iya prayogakno nggonmu ngadhep ngarsaning wong tuwa sampun mboten kirang prayogi Pak anak ragil bocah bagus dhewe Bagong kowe padha slamet sowan ngersaning bapak tole. Anakku Bagong. Tansah pinanganing kawidadan nering sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo nggih Bapak. Iya tak tampa gawe gedene atine wong tuwa. Ora liwat pangestu ning bapak tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Mugi-mugi saged angentasaken ingkang putra dhateng kemlaratan menika, Bapak. Iya, Tole, prayogakno nggonmu ngadhep ngarsaning Bapak. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar. Nala garing Petruk lan kowe Bagong mesti wae kaget. Atimu teka dina iki kowe tak timbali sowan ana ing Karang Kadempel. Ndadosaken kejut raos ing manah kula nalika kula tampi
Kintoko Woro. Kintoko menika layang, Woro menika pengumuman. Bilih bapak nih balik datang suwanipun ingkang putra pun nolo gareng. Sareng kula teliti wonten ing Kintoko menika kala wau tabuh songo dalu. Monggo adat saben ponokawan menika anggenipun medal menika tabuh setengah kali. Iwadene dinten sak mangke sonten-sonten bapak sampun imbali ingkang putra. Ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra pun nolo gareng. Mugi keparenga ambabarana ingkang sejati. Menapa ning dados wigatosipun dari bapak kepareng nimbali sowanipun ingkang putra Panala Garing kula nedya ngangelungaken jangga nilingaken karna amastuti sabdo atama paduka bapak kepareng ambabarana ingkang sejati. Anggepe kaya neng kraton. Petro kowe aja kaget tak timbali nggih Pak. Kumesar raos sing manah kula sareng kula titipun timbali bapak badhe nampi dawuh menapa kepareng hamba barono ingkang sejati kepareng kula nganglungaken jangga ningaken karna menawi wonten boten repotipun penggalih bapak boten kitang sekedhik atur kula dados cecolok obaring penggalih paduka bapak boten kitang sekedhik atur kula dados srana ngudari ruwet renteng penggalipun bapak Semar. Bagong kowe aja kaget tak timbali. Wah kata-katanya do angel-angel ini. Ya coba aku njajal nganggo tembung sing kaya nek piai-piai keraton do ngendikake. Kumejot raos sing manah kula. Pindoron salomba pinanjering alun-alun. Katemping samirana kumitir acaruk maras. Nangis arep wonten ngarsa paduka tebih saking kraos kemarasan pindho siram tirta akuwa. Tirta wayu sewindu. Kemarang Bapak Amedarno menapa teng dados wigatosipun kula nedya nglumahaken asta nyadhong kawelasan dhateng Bapak. Pinten-pinten kula tampi, Pak. Lho kok kaya wong ngemis. Iki nyadhong timbalan ora kaya wong ngemis. Nganglungaken jangga ningaken karna Bapak kula tri ngendika ingkang langkung terwelu, terwaca. Terwaca supados wijang anggen kula nampi menawipun Bapak saged nyolok mripatipun Bapak cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak cecolok obor ruwet renteng penggalipun Bapak angu dari angu culi angel itu mbak wis omong biasa ya apa Pak maksudnya Bapak ranun boyongi anak-anak iki karepe piye ngono wis malah dadak kaya kraton-kratonan wong omahe bapak ora kaya kraton kok pripun Pak keparang cuma dong dawuh rada do maju nggone sowan aku arep ngaturake wigati wigati tu maraping aku wigati tu maraping Karang Kadempel gedene wigati tu maraping negara Ngamarta sing pancen kuwi dadi papane awake dhewe nggone suwita marang pepundhen awake dhewe para Pandhawa. Petro nolo garing Bagong. Apa sing bakal ndak kandhake iki nek tanpa pambiyantumu kabeh ora bakal bisa kaleksanan, kabeh ora bakal bisa lumaku tole. Hendra ingkang puswita rum. Siring Samirana mri Ngas gandanya
Mawe raras Retna ning griya dene kowe Bagong. Ana ing kene aku mung karep ngelingke karo kowe kabeh. Jejere Semar urip ning Karang Kadempel kuwi sayekti ke bawah keperintah negara Ngamarta. Monggo kowe ngerti. Arep nggonmu ngerti kuwi saka gethok tularing para tangga teparu, gethok tularing para warga padukuan. Sing padha ngandhakake nek Semar kuwi janjane ora kok menungso, ning aku kuwi dewa. Perkara kuwi mbok percaya ya ora apa-apa, ora ya ora piye-piye. Merga saka rumangsaku aku kuwi pancen dudu rumangsa wujuding dewa, nanging aku kuwi mung wong menungso lumrah. Ya mung nalika semana pancen aku tau tate ditanting supaya urip eneng kayangan. Ning gandeng aku kuwi gandrung karo katentreman. Aku kuwi gandrung karo karukunan. Mula nadyan abot pakaran iki kudu tak lakoni, ning wis dadi kewajibanku ya kudu tak lakoni kanthi tewaju. Minangka dadi pamomonging para satriya ingin dadi utusaning adil, gawe jagat iki supaya tentrem, gawe jagat iki supaya rukun. Nggih, Pak. Sak suwene kowe karo aku ngetutke para satriya sing suwe dhewe nggone awake dhewe suwita ya ming marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung. Wiwit Pandhawa jabang nganti claprang ora kendhat. Tansah sumanding kelawan panakawan. Tansah tak awat-awati laku jantraning para Pandhawa. Wiwit padha nglakoni urip eneng alas. Wit padha nglakoni tapa brata disingkang-singkang dening Kurawa nganti Pandhawa entuk negara Ngendraprasta merga ndaramu ndara Bratasena nggone babat Wanamarta wekasan negara Jim wenteh dadi negara kamanungsan ingkang sinebut negara Ngamarta. Wiwit dina kuwi negara Ngamarta dilenggahi dening pepundhenmu para Pandhawa. Tole nalika Ngamarta dilenggahi dening kepundhenmu para Pandhawa kawiwitan tekan sinuwun Dharma Kusuma ngasta bawat pemerintahan ingkang sepisan negara Ngamarta undhak-undhakane ora kaya ingkang padha dingerteni. Undhakaning negara Ngamarta ngungkuli marang negara-negara ingkang luwih gedhe. Ngamarta kondhang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah Ripah Karta Tata Turaharja. Mongko Ngamarta kuwi dumadi saka pirang-pirang pulo, dumadi saka pirang-pirang daerah, dumadi saka pirang-pirang suku lan agama lan budaya. Ewadene Pandhawa bisa nyawijekake ya kuwi nyawijing karukunan, nyawijing katentreman lan kamanunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Nggih. Mula nalika semana Ngamarta kuwi dadi rerasananing para negara liya. Padha gandrung karo negara Ngamarta, akeh kawula ingkang pindah saka negara liya ngawula marang negara Ngamarta merga kepengin urip mulya, urip rukun lan urip tentrem. Mekaten, Pak. Nalika semana atiku seneng merga sing jeneng pamong kaya awake dhewe iki nek sing dimong kuwi mujudake sawijining satriya ingkang bisa gawe tentrem ingkang bisa gawe rukun
tegese nggone momong kuwi iso kasembadan apa ingkang ginayuh bisa kaleksanan. Ning kok pirang-pirang taun mburi iki kok Ngamarta kok beda karo wadat saben. Lho, Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Negari Ngamarta bentenipun menapa, Pak? Ngamarta kok ora kaya biyen to? Ngamarta kok ora kaya duk nalika taun-taun kepungkur kebak katentreman, kebak karukunan kamanunggalan. Saiki sing tak rungu ngendi-endi padha regejegan, saiki sing tak rungu ngendi-endi padha bendak sirah. Mung perkara cilik wae dadi gedhe. Sedulur dadi mungsuh, sanak kadang dadi ora rukun. Mergo perkara ingkang mung sepele, ingkang mesine iso dirembuk sarana bedamen nanging nggone ngrampungi nganggo atos sing balung mleting kulit. Mula kena tak upamake nek negara Ngamarta dina iki kawulane krisis moral. Ilang rasa kamanungsan sing dienggo hukum alas tegese sapa sing rasa kuwi sing menang, sing ringkih bakal didak-idak. Mula kono kene regejegan, kono kene padha padudon, kono kene padha bentak sirah. Mongko babe mung bab sepele. Mung perkara wong sing ora ngerti kentang ki muling lelakon, wong sing ora weruh pojok bareting kahanan. Disuwarani sing ora nyata wekasan nambah biuta, numbuk bentus ngudel bingung gawe geger ing saenggon-enggon. Ngamarta iki nek saya suwe tak nengke wae kok. Sak ngertiku Ngamarta kok kaya ming sak siriring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta ora suwe meneh mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah nek negara Ngamarta kuwi rubuh, pendhawane ora ana, terus sing dadi utusane ngadil, mangrurah satru murka, sing tukule kaya suket ning jagat iki sapa sing arep tanggung jawab? Nggih. Ah. Mula kaprih atinanku sing kaya ngene iki mau, niatku pancen aku kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Dandan-dandan negara Ngamarta kersanipun Bapak. Aku pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Sik, Pak, sabar. Bapak kok pengin bangun kayangan iki nuwun sewu. Kula nuwun pamunten lho. Bapak niku ora nyun sewu, ora ngilu karo kahanane bapak piyambak. Gesangipun bapak kali kula niku ngibarate wong ora duwe ming batur ming ponokawan. Kok arep bangun kayangan niku terus ragate saking pundi? Nyun sewu lho, Pak. Nek ngendika menika dipenggale, mengko ndak malang repotke karo anak-anak. Ra urung bapak ming duwe gegayuhan sing kon budidaya golek srana anak-anake. Lah anak-anake niki sing repot, sing mesti mumet mergo kudu nuruti karepane bapak. Nek omongi dipikir mar. Bapak Romar. Ngene Pak, kowe iki nek arep bangun kayangan iki nganggo pikiran ora sak penake dhewe. Kowe duwe gegayuhan, engko sing bingung anak-anak. Mengko aku wis kebanyakan kredit iki. Nek nganti kok aku tok kon golek utangan perkara kowe arep bangun kayangan, ha wis cilaka. Ha wis cilaka mencit iki. Sedinane iso ora tak nggo iso nyukupi lek ku nyaur blang plecet, Pak. Nun, Bagong barang wis sambat ya ngoten kok. Usik to. Nenek wong tuwa omong ki dirungokke sik. Ora padha tingcrebung sak penake dhewe. Sing tak arepke mbangun kayangan ki ora papan sing magrung-magrung dumadi saka jamrut Mas Mutiara Hergeni kuwi ora. Ning kuwi ming salukaning tembung. Nala Garing, Petruk Bagong, sing jeneng kayangan iki kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ning kayangan iki ora ana rasa diya diniya. Ning kayangan kuwi ora ana rasa memungsuan anane mung matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Yen abot padha dipikul, yen entheng padha dicangking. Kuwi kayangan, mula tembungku iki mau ming tembung sanepa. Niatku mung kepengin bangun kayangan kuwi supaya kawula negara Ngamarta kuwi uripe pindhane eneng kayangan. Ora kok aku mbangun papan sing magrung-magrung terus kowe do takon golekke silian dhuwit ki. Weh, bocah kok pikirane cethek men.
ora iso ngerti karepe wong tuwa. Sing tak karepke iki kaya sing tak kandhake, mbangun morale para kawula, mbangun atine para kawula supaya duwe jati diri. Aja gampang diblusukke dening wong kang kurang tanggung jawab. Wong yen duwe jati diri ora gampang diobat-abatake marang kahanan, ora gampang rubuh-rubuh gedang. Ning wong sing ora kedunungan jati diri, nek kancane ngalor melu ngalor, nek kancane ngidul melu ngidul, nek takoni perkarane apa plenggang plenggung ora dong, kuwi jenenge wong rubuh-rubuh gedang, ora duweni jati diri. Lah, oke-oke, wong ngamarta iki saiki kaya ngene iki. Neng kono ana gegeran, ana kabar sing ora nyata. Ayo, do rono, do gawe kisruh, do gawe rame. Ning nek ditakoni perkarane apa, sing tok belani sapa? Ora dong drung ngablongop, ming mergo nampa dit 50 tekane 1000. Kuwi sing lagi kelakon neng kene. Oke, wong sing kurang tanggung jawab negara Ngamarta nyebar kabar sing ora nyata supaya Ngamarta rusak, supaya Ngamarta geger. Lah sing digunakake ya wong-wong kawula sing ora ngerteni jati diri. Mula tak kandhani ya, pamulangan ki wigati. Wong ki nek duwe ngelmu, mestine ora gampang diblusukake dening wong liya. Wong ki nek duwe ngelmu, ning nek wong ora kedunungan ngelmu, nyepelekke ngelmu, ngelmune gunane nggo apa? Sing wigati awak rasa duwe kewanen. Kewanen awak rasa nek tanpa ngelmu, wah ming kaya kebo. Dicocok irunge ngalor kon ngalor, ngidul kon ngidul. Ning kedurungan kekuatan kasantosan ya kudu sinartan ngelmu. Semono uga ngelmu tarsar tanpa kasantosan ya ora ana gunane. Nggih, Pak. Mula to mula aja njuk nglerokke wong tuwa. Anggepe Semar kuwi mbangun kayangan kuwi nggo pondasi ndiasmu kuwi. Ya, mesu Bapak mare. Blagong ya apa omongane ora. Rongdonge kok senengane do nyaruwus. Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kapan kowe tau nuruti karepe Semar? Kowe iki pendak dina anane ming jaluk karo wong tuwa. Mongko sak temene kowe iki wis gerang-gerang, wis do mentas kabeh. Nek ana apa-apa kudu tanggung jawab dhewe. Jare Cakra Manggilingan. Bocah kuwi nek isih cilik dituntun karo wong tuwa, didulang karo wong tuwa, dipinterke karo wong tuwa. Sok nek wong tuane wis tuwek, anake wis padha mentas, wong tuwa ki dadi tanggungane anak. Ning pendak-pendak garing arep tak nunuti, aku repot, aku sibuk, ora sempat ngurusi wong tuwa. Petruk arep tak nunuti, jarene gaweane akeh. Bagong arep tak nunuti, wong tuwa nek nguyuh sak nggon-nggon marai omahku pesing. Kok ngono kuwi apa anak kaya ngono kuwi? Kowe mbiyen cilik tak gedheke bareng gedhe kon kula wentah wong tuwa do wangsulan menungso keparat kabeh. Sanes kula lho Pak Petruk, sanes kula lho Pak Bagong. Wong treu. Iki ngopo melu nyeneni iki ora? Wong seneni kabeh kok dadak ndur urut-urutan kok tibane kari dhewe aku. Lah iki, nang kene iki aku njaluk gawemu mergo pamonging Pandhawa iki ora ming aku tok. Ning kowe wong telu kuwi ya dadi pamonging Pandhawa dadi ala becike negara Ngamarta iki gumantung eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Abang biru ning kana negara Ngamarta iki eneng aku, kowe, Petruk lan Bagong. Nek nganti Ngamarta rusak, nek nganti Ngamarta kuwi elek kedadeane sing dicucuk karo dewa aku. Lah mbiyen ngopo Semar kok saguh momong para Pandhawa? Lah mbiyen ngopo Semar kok saguh minangka dadi pamonging negara Ngamarta? Saiki Ngamarta rusak, terus tanggung jawabe pamong piye? Nggih, Pak. Nggih. Lah terus kula kedah kados pundi, Pak? Kula mbantu menapa? Kula nderek kersanipun Bapak kula atri paring dawuh gandeng sedianipun Bapak menika luhur lan sae. Monggo kula atri paring pangandikan. Bapak ngersakin apa menawi kedah kula sade griya kula kangge kabatanipun Bapak kula mboten apa-apa ikhlas lahir batin. Bapak kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sade kendaraan kula kangge kabatanipun Bapak kula sadene wonten Bapak kasembadan bangun kayangan. Pak, kula aturi paring dawuh, Pak. Nadyan kedah kula sade bojo kula. Wong ora edan ora. Ora ndek apa-apa, Tru.
omah meng kontrak, kendaraan ra ono. Anane meng bojo wis semper. Tak dole wae. Nek ndi-ndi dadak nonton arep adus dadak godhoke wedang. Jeneng ora kaya ngono kuwi kok ya. Bapak Ulantri parangan paring pangandikan. Mangke kula Sade Tegal kidul kula niki, Pak. Tak tonyo kae nggon aku e. Wah, ndeng, nggih kulon kula kae nggon aku. Mun aku sing ditok bagiane truk, ha tok dol ngono kok. Waduh. Nggih pun Pak, kula udu. Urun. Anu mawon. Tenaga. Pokoke kula urun tenaga, mboten saged ngaturaken menapa-menapa. Ning ampun disepeleke arep ping tenaga menika ya dibutuhake, Pak. Tenaga lan pikiran. Mergo kula menika diantara anake Semar sing sekolahe paling dhuwur menika namung kula. Waduh, bayane. Gareng menika kelas 3 SD medal. Mergi kurang ajar. Kursine gurune dipecahi lombok. Gurune lingguh, bokonge panas. Petro kelas 5 menika medal. Mergi nginjen roke Bu Guru, ya ta. Ora. Akae kowe nang ister pas di PP tok ilangi lingi kae. Garak ming di PP. Aku nangan sing duwe ya nesu. Rok di PP kok dilangi lingi tok goleki apane? Tak goleki irite kok ya. Kula sing paling iso lulus, Pak. Lulus apa kowe? SD. Apa kok SD? Ameng SD kok pamer. SD iki, kowe SD tekan kelas 6 lho, Tru. Ayo menang sing SMP. Goblok kowe. SMP tekan kelas 3 kok. Ayo dhuwur SMP. Weh, SD kelas piro? 6. SMP 3. 6 ro 3 kok endi? Oke 6. Ah, gene. Goblok kowe. Wis tekan kelas 6 kok dadak baleni tekan kelas 3. Go ngopo? SD wis dhuwur dhewe. Ayo nek hitungane cah petuk ya kaya ngono kuwi. Nolo gareng Petro Bagong aja ting clomet. Aku tak omong karo kowe. Kowe mau kaya iso omong terus. Ha iya. Ana syarat srarane ingkang kudu kelakon. Syarat sraranipun. Aku njaluk pepundhenmu Pandhawa 5 cacahe rawuh neng Karakadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Angka loro pepundhenmu Ndarawati kudu rawuh neng Karang Kadempel sinambi ngaturake Sekar Wijaya Kesuma. Angka 3 pepundhenmu Prabu Mandura rawuh neng Karang Kadempel ngaturake pusaka Mandura Kiai Alugura apa dene Kiai Nenggala. Wis gandeng anakku 3 kowe Petruk karo Bagong dumen dhewe-dhewe sapa sing arep neng Amarta. Sopo sing arep neng Ndarawati, sopo sing arep neng Mandura. Kulo tak teng Ndarawati mawon, Pak. Gareng sagu, sagu. Syukur. Kulo tak teng negoro Ngamarta tak matur kali pepunden kulo Ndara Puntadewa mergo nek kulo pikir kok aman dhewe teng Ngamarta. Sinuwun Puntadewa niku mboten nate duka nek kulo le matur alus tur ngerti karepe Bapak Sinuwun Puntadewa tertu rawuh teng Karang Kadempel. Sing nang Mandura sapa? Kula tak teng Ngamarta mawon, Pak. Ngamarta iki aku. Gareng, gareng Ndarawati. Waduh, aku kok bahaya dhewe iki. Sing kurang ming Mandura. Wah, wis cilaka iki, Tru. Arep saguh mesti nesu. Prabu Baladewa iki galak banget, eh. Sinuwun kula nyuwun ngampil nenggara. Kepiye? Gelandang Nenggala we. Jelas modar aku iki. Iki jalan reng. Mah. Aku tak ning Ndarawati kowe ning Mandura ora iso. Aku ning Ndarawati kok. Terus jalan terus. Mah, aku tak ning Ngamarta wae kowe ning Mandura. Wah, wis ameng-ameng nyawa jan. Bagong, anggap apa bapakmu nyilih Nenggala. Bapakmu ki wong kere. Mung panakawan kok nyilih Nenggala. Ngaten nggih sinuwun cerewet dulang Nenggala we nyus. Piye iki? Ora apa-apa nglabi bapak iku kudu wani mati. Wis. Wani mati anakku jek cilik-cilik. Ayo men yo titipke panti asuhan. Tak pacul cengelmu lho, Tru. Mbokne isih kok titipke panti asuhan ora?
Ayo mbok menawa wis kowe engko mati ning Mandura. Weh, nek wis saguh dilakoni. Mingkari aku ngenteni kesaguhanmu, mangkatmu besok kapan. Saya cepet nggonmu budal, saya apik, saya kelakon penjangkane Semar. Gue kepengen dandani negara Ngamarta sarono bangun kayangan nono ing negara Ngamarta dolo garing petro apa dene kowe Bagong sikro-sikro yang permono konco sikro ngerakin awang sesongko rombak marmo sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong ong porto kura rek kiri kiri pro nanggono magawya gelari rawang wang madyaning padukaning karang kadempel gumarenggeng samya pirembakan madyaning pendaping padukuran kilurah Semar Badranaya miwah ingkang putra ketiga kilurah Nala Garing Petruk Sumawana kilurah Bagong nalika semanten kandhek genya samya paring pangandikan karana geger madyaning sakjawining padukuhan samya alok yen tono priagung ingkang rawuh wonten kas padukaning karang kadempel tanah sanes kejawi amung lancur-lancur Pandhawa ingkang kapandhegan nenggih satring drep sila geni Bambang Wisanggeni minggah pendaping padukan akarya cingak kang samya mlat mong rombeng para kawula kanca piyak biyana dayo minggir dalu dalan dalu dalan dalu dalan
liwati jagat kinari among mbak lume mbak ombak ing samudra tambra kanggeng pawito dedenceng dencengan hong jagone ora padha tarung prenjake ora ning sing muni lah kok eneng dayoh pirang-pirang mongko ndak sawang lancur-lancur Pandhawa. Lolo gareng iki momongane awake dhewe kok padha rawuh mrene. Wah wah wah. Anggere nyawang putra Pandhawa ki rasane ning ati ki ayem umure kaya tambah 10 taun ya, Truk. Gagah-gagah kabeh, bagus-bagus kabeh. Mongko yo atine apik kabeh. Tur dedik daya. Wah, jan aku nek kon momong piyai kowe niki rasane ora dibayar we gelem ya, Gong. Ya ora, nah ya tetep dibayar. Iki komersil banget kok kowe. Saiki sawangane lho. Nyawang Ndara Wisanggeni atine seneng, Nyawang Ndara Antasena rasane ya marem, Nyawang Ndara Gathotkaca luwe-luwe. Oh, Nyawang Ndara Antarja, Ndara Abimanyu nang ngrismune lenggah, mari kelu ngono kae baguse ora jamak-jamak. Ayo do tiru aku, bodho. Terutama Abimanyu. Ya Abimanyu karo kowe sambung rapete apa? Aku ora ngerti, biyen ndek jaman lahir sapa sing ngethok pusere? Sapa? Ndara Werkudara. Lah ya hubungane karo kowe sing gendong pertama kali aku. Weh, ya to. Heeh. Jaman semono kae mulane ya meh mirip aku. Sing mirip ya apane? Ambegane. Ambegane ya beda, mungkin nek ambegan nek turu kaya tong setan kok. Turu kok tok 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 tok. Ayo jenenge wong iso mangan jengake sawernaing swara ora iso nek ra ana aku. Ha iya. Ngorok ki umume meng grok, grok ngono kok. Kowe iso swara banyu, swara wong kentrongan, swara apa-apa kok mlebu. Ayo rekamane apik kok. Nganti aku nek turu jejer kowe iki bingung lho arep. Iki apa iki? Bret. Culing. Masa nganggo culing-culing barang? Kandhani kok. Ha iso tak rekamke ye. Ha iya. Ngono. Do meneng sik. Malah ngrembug wong ngorok. Ndara. Ndara Wisanggeni wilujeng, Den. Kakek Semar slamet kaku, Kakek. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kakek. Enggih kula tampi dawuh sami-sami Ndara Antasena wilujeng Den. Yo kek slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur yo kek. Kula tampi Ndara Gathotkaca wilujeng. Yo Siwa Badranaya slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur Siwa Semar. Kula tampi Ndara Antarja wilujeng. Yo Siwa Semar. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur Siwa Nayantaka. Enggih Ndara Abimanyu wilujeng. Iya Siwa Nayantaka slamet tekaku. Aku ngaturke sembahku katur Siwa Semar. Mbok ampun aneh-aneh. Kula niki mung batur kok disembah. Niku malah mengke kula ndak kualat. Ning kula tampa dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun sami lenggah. Wah. Ndara Wisanggeni bekti kula kunjung nggih, Den. Nala garing tak tampa. Tibos padha-padha nala garing nggih Ndara Antasena bekti kula ya reng tak tampa. Matamu ora mari-mari. Waduh. Bar dialem e matak-matake wong tuwa. Niki mboten iso mari areng ya kira kaya ngene iki. Ya syukur muga-muga tak donga-doake ndang bener. Nggih, matur sembah nuwun. Tak ketang rada lara atiku. Dipun sekecaken? Ya, wis ora kurang kepenak.
Dara garing kanca bakti kula nggih, Den. Yo garing tak tumpu. Dara Antarja bakti kula, yo garing tak tumpu. Dara Bimanyu bakti kula nggih, Den. Yo Yunala garing tak tumpu. Dara Wisanggeni bakti kula, yo Petro tak tumpu. Dara Antasena bakti kula nggih, Den. Yo Truk tak tumpu. Dara garing kanca, yo Petro. Dara Antarja, yo Petro. Dara Bimanyu, yo Petro tak tumpu. Ayo, Gong. Dono wis anggeni ndara antasena ndara kagaja ndara antarja ndara wing bebanyu kan bakti kula kanca. Kowe kok njur kabeh disaruk wae. Kesuwen e. Ming bagekke kok suwene ra jamak-jamak. Wong edan Bagong ya tak tampa tiba padha-padha. Wong kendir Bagong ya tak tampa tiba padha-padha. Wong edan Bagong tak tampa. Wong pekok Bagong tak tampa. Wong bagus Bagong tak tampa. Kae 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 ngisor dhewe kae nyenengke kae wis dibekteni suarane do ra penak lho suaraku ra penak piye Bagong ambo ya ora sang nganggo edan ora nganggo pekok waras e kula iki ning saora-orane kowe iki wis dicap karo para kawula dicap disetempel terus kula niku gaweane teng kelurahan lho gaweanmu apa nyetempeli layang-layang niku lho. Lah iya, disetempel nek kula niku mboten edan. Iya ya, njaluk ngapura. Ndara Antasena ya ora penak omongane. Ya njaluk ngapura, Gong. Ya ming kowe iki pancen ya rada ndugal kewarisan kaya aku. Waduh, rungu ora, Truk? Ha iya, iya. Padha Ndara Antasena. Heeh. Ya ming aku bagus kowe elek. Atos meneh. Rumangsaku ora penak to iki. Ya tok tampa wong kok ya elek tenan kok. Wonten wigaten napa Ndara Rawuh mriki? Aku ora butuh karo kowe, butuh karo bapakmu. Angge monggo kula ming anu kok. Ming nakoni kok. Enten napa, Den? Kakek, wonten dawuh. Setemene nggonku ngirit marang para putra mau sayekti njumbahake lawan impenku kek. Sampeyan ngimpi napa? Ana ing dina Sukara Kasing kepungkur aku ngimpi. Mongko wektune kuwi puspa tajem utawa kadara dasih ketitik sawise nggonku rampung nggone nglakoni nendra wis gagat bangun rahina ateges simpen kuwi bakal kasunyatan ora nyono-nyono kakek Semar kuwi kaya mangku Sang Hyang Candra soroting Sang Hyang Rembulan nalika semono nganti tekan pasuryaning kakek Semar dadi mencara mawa cahya sapa ing caketan tumule entuk soroting saka kakekne Semar kaya entuk daya kekuatan ingkang linuwih tumule aku matur marang kakangku Antasena kakang Garwa Colang kakang Antarja putrine kakang Abimanyu ndak kanthi sowan mrene ingkang wigati yen pancen kakekne Semar kuwi bakal duwe sedya duwe gegayuhan marata aku kandhanana aku paring ana dawuh merga kanthi cara mengkono aku bakal sakbiyantu marang kakekne Semar bot repoting kakek Semar aku yang bakal bantu marang panjenenganing kakek Nyantaka. Ha. Piye iki? Bloko wae, Pak. Pun, bapak niku wau sedya ngene bapak sing mangendikae kali kula diblakake ndara-ndara niki. Sinten ngertos ndara-ndara niku kersa mbiyantu bloko mawon, Pak. Mboten apa-apa, mboten ajeng duka niki anak-anak niku do ngerti kok niki pinter-pinter kok. Kula niki mung prihatin karo kahanan negara Ngamarta. Sampeyan mbok menawa ya prisa. Wong sampeyan iku dadi nom-nomaning negara Ngamarta. Ngamarta niki sakniki akeh wong sing padha regejegan. Ngamarta katone wis ora tentrem, morale kawula Ngamarta wis rusak. Ilang tabeting rasa kamanungsan wekasan nek nganti rusak ing para kawula menika mangke ngembet dhateng negari Ngamarta. Tan wurunga Ngamarta badhe rubuh. Nek Ngamarta rubuh kula sing didukani dening para dewa sebab kula menika minangka dados pamong. Mula kula kepengin bangun kayangan. Lho. Bangun kayangan piye? Bangun mangaya kayangan piye, Kek? Bangun kayangan mboten bangun wujuding papan ingkang magrong-magrong kados kayuwangan mboten. Ning bangun morale para kawula mujudake negara ingkang adil, makmur, warata tias bagya mulya, mujudake praja ingkang ayom, ayem tentrem. Tunggal rasa cipta lan karsa sarta karyane sami-sami pitados dhateng pernataning hukum negara Ngamarta mekasan gesanging para kawula sami majin amatan daya dinayan
tetunggalan manunggal sayuk rukun hangangkat derajating projo ngamarto den jagat dewa Bathara ya jagat mangis tungkoro yang tau pancen kaya mengkono kegayuan yang kakek ini Semar kuwi becek yang ngono tau kakek ngontos ino lah terus kersane kakek ini Semar kulo wau matur kali anak-anak kulo sarate Pandhawa mundi pustaka jamus limo soto kedah rawuh meriki sinuwun Darawati minangka dadi pujangganing Pandhawa mundi Sekar Wijaya Kusuma kedah rawuh meriki sinuwun Mandura kudu rawuh mrene merga tumrap kula nadyan sinuwun Mandura menika arang-arang sowan dhateng negari Ngamarta ning batose keng wohing Mandura menika muhung doyong dhateng para Pandhawa Milondoro anak kula gareng kula dhawuh supaya mboyong sinuwun Darawati Petruk pun saguh mboyong para Pandhawa Bagong pun saguh mboyong sinuwun Mandura ning merga saka anak kula niki nek duwe kesaguhan ming saguh teng arep perkara kelakon lan orane niku durung karuan mengke mula gandeng sampeyan rawuh mriki nek upama lho sampeyan niku kula suwuni tulung pripun ora coba kula tak nyuwun pengendikanipun Ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa kagiat risang kapirangu rangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing hong yen pancen tenagaku digunakake dening kakekne Semar aku ora bakal wegah aku mengko karo Kakang Antasena ing bakal sowan Kanjeng Wandarawati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma sinartan mboyong Kanjeng Wandarawati. Sampeyan kalih Ndara Antasena. Iya, Kek. Nek mengke sinuwun Darawati mboten purun, kuwi ana purba wasesaku. Sing baku kowe kelakon kerawan nata Darawati apa dene kelakon mboyong Sekar Wijaya Kusuma? Nggih, matur nuwun. Siwa Semar. Nadyan aku bakal budal menyang negara Ngamarta matur Kanjeng Puntadewa. Mboyong marang para Pandhawa sinartanmu di pustaka Jamus Klimasada. Aku karo adiku Abimanyu ingkang bakal sowan ana ing negara Ngamarta. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Aku ingkang bakal sowan menyang negara Mandura. Mengko aku matur bakal mboyong senjata Negala lan Alugara sartaning Kanjeng Prabu tak aturi rawuh ning Karang Kadempel. Ora usah kuwatir, yen ana muga-mugane Kanjeng Mandura, aku ingkang tanggung jawab. Wah, matur nuwun. Wis kowe do nang omah wae. Kowe tak ganti gaweamu. Iki engko arep ana duwe gawe gedhe. Nala gareng kowe mlathoki kayu. Petruk kowe ngangsu. Bagong kowe nguruk jeglongan kidul omah 10 meter kae duruk kabeh. Edan tenan Semar kaya komunis. Kejem kowe. Ngunake aku sampe nade aku kok gaweane abot wis to tindakno nggih pangestaken dawuh matur nuwun den dene sampeyan pun kersa bantu kali kula banjur pangkatku besok apa kakek Nayantaka kula nderek karo sampeyan sakniki yo apik sesuk golek wanci sing prayoga yo apik mergo nggenku lajeng bangun kayangan iki ora kesusu kok den ngenteni wektu dina ingkang prayoga ndara ing Rikat lampahing rata tanpan ndara prapting sukuning argeram kang tumingal hong dereng ngantos parsrami Balwacana kasaru rawipun Begawan Durna panditeng suka lima miyak kang sagung sumaya karya kagiat kang samya mulat
Tak kira sapa lah. Iki kok ora panglik. Penemban Durna sing rawuh nang Karang Kadempel. Nala Garing lah kok iki ting jerdul piyayi-piyayi. Waduh. Iki kok malah Penemban Durna ya sowan mrene truk. Weh lah kok malah aneh to iki. Iki Penemban Durna kok sowan mrene, Gong. Ah, wis kok klebon penyakit. Penyakit apa? Wis penyakit werna-werna nek kuwi pokoke. Kok iso ngono? Wah. Ketekan putra-putra Pandhawa mau rasane iki anyep anyes kaya nganggo AC. Bareng ketekan piyai siji kok sumuke pol ya, truk. Panas suasanane, panas. Ayo ati iki nggawa suasana. Nek sing rawuh ki atine ayem, atine becik, atine tentrem kuwi suasana iki dadi adem. Nek sing rawuh ki wong brangasan, wong tumindake elek ki terus dadi sumuk. Ayo. Ning ya di rungokke sik wigatine Begawan Durna ki apa. Tak rungokke anggere macem-macem aji arene ngene. Oh iki pendhita lho, Gong. Ora mau ora urusan. Ora urusan pendhita, ora urusan apa-apa. Ngisruh Karang Kadempel aji arene ngene. Bagong meneng dhisik. Siap. Aku tak nyuwun pirsa Begawan Durna. Takoni, Pak. Nek apik sediane dilulusake, nek kira-kira arep gawe kisruh, arep gawe rame, arep nyebar. Hok. Hok apa? Kirek. Wih, hok iki kabar tidak nyot, tidak benar itu hok. Ngono. Oh, ngono. Penemban, wilujeng. Ah, ya Semar. Slamet tekan aku ning Sambikala. Arep aku tekan ono ning papan kene ono swara sing ora kepenak. Ning ora tak anggap ya ben. Penemune wong kuwi dhewe-dhewe tumrap Begawan Durna. Ana sing penemune wong Durna kuwi apik, Durna kuwi becik, kuwi ya akeh. Ning ana sing duwe penemu Durna kuwi ya ala, kuwi ya monggo. Monggo anggone biji. Kula nyuwun pangapunten anak kula. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wilujeng rawuhipun, slamet tekan aku. Penemban bekti kula kunjuk. Nala Garing tak tampa pangestuku tampan ana. Nggih. Bekti kula kunjuk penemban. Petro tak tampa pangestuku tampan ana ya Petro? Nggih. Ana Gong. Wis krungu e dek. Sing ora nampa ya jajal tata kramane. Penemban lo ngantarkan bekti kula kunjuk. Penemban. Penemban Duran Durna. Durna bekti kula kunjuk. Agang. Wonten dawuh. Kowe tak takoni kowe wangsulan ya. Nggih. Kowe iki nek ora sudon karo aku ngapa to? Kowe iki nek ora ndek panyokro elek, bareng kok bawa elek karo aku. Kowe iki ngapa? Aku tekan ndi iki wis tok loke sing elek. Aku tekan ndi iki wis tok anggap penyakit kuwi janjane aku ki apa ta tak takon karo kowe. Lho sampean niku kok malah takon kali kula. Sampean niku sebagai napa? Sampean niku teng pendhita ta? Pendhita kok tau nek penyakit? Ha apa ora? Ora, ora ya wis. Rasa digawe sepaneng. Mosok pendhita kok penyakit? Ya terus. Kula ya mung sak omong-omong kula kok. Ning suaramu ki nyocok ning ati. Ae ndoh, aja nganti kecocok. Engko ki ngeyel kok Gong pancen. Bekti kula konjo, nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Tak tampa, pangestuku tampan ana. Tak tampa sakarmu ora sakarmu. Ora penak. Ya wis ora tak tampa. Mangke keriku men totol lipite. Pangestu kok totol lipite ora. Iki ngene ya Semar. Nggih, pripun? Aku prapta ning Karang Kadempel. Sayekti diutus dening anak Prabu Duryudana. Sampean diutus sinuwun Ngastina. Wigatosipun Tatya Wruhanamu Semar. Yen to kahanan negara Ngastina saiki lagi nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus para kawulane. Mergo wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula nging sok lara sore ketiwasan, sore lara esok nandang kapralaya. Mongko wis madal saling usada. Wis ora kurang-kurang nak Prabu Duryudana ngene ngrawake para Brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supaya nambak rengganing praja panandhining katindake gagar wigar tenantuk karya. Nalika semana tumuli dawuh kalawan aku supaya aku maha sing asamun, maha sing asepi ta apa brata semedi malati hening nyuwun palimarmaning para dewa. Jroning aku ta apa aku entuk sasmita ing dumeling ana ing Karna. Sasmitaning dewa ingkang tak tampa negara Ngastina bisa maluya nirmala temajati jati temamulya. Yen to ora ketengamung sedhela
tinenggan dening Semar Badranaya. Mula Semar tumuli aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel ing wigati mboyong marang kowe. Ayo tak kanthi kowe sowan ning negara Ngastina ora ketang mung sedina rong dina. Kowe mapan ning negara Ngastina mengko yen to pageblug mau wis sirep tumuli kowe bali ning Karang Kadempel. Ewadene kowe krasa kepenak ngene mapan ning negara Ngastina, kowe mau bali marang Karang Kadempel. Ora apa-apa, Semar, ora apa-apa. Malah kepasang Yogyakarta tujuh nginu. Dene kowe gelem mapan ning negara Ngastina. Kowe njaluk apa bakal keturutan? Kowe njaluk pangkat apa bakal kasembadan Semar? Nggih. Mula dina iki setemene aku ora kok sowani jen. Kurawa wis padha mlumpuk nedya mboyong marang kowe. Wis diyasake tandu. Saka ing Karang Kadempel tekan negara Ngastina kowe ora bakal dijak mlaku, nanging bakal ditandu, dianggep wong sing wigati, wong sing bakal gawe padhang negara Ngastina. Ayo, dina iki mangkat Semar. Mengko upama kowe wis iso gawe padhang negara Ngastina, balimu kowe bakal disangoni pitung grobak Mas Pices Raja Brana. Kuwi nek mung mbangun omah kowe iso tingkat 400. Apa ora moncer kowe? Kowe tekan Karang Kadempel tumuli lemah kiwa tengene tok tuku kabeh, tok deki pendopo. Ora kok kaya omahmu saiki iki aku kok ngenes banget to Semar. Saprai kowe melu para Pandhawa iki kok rumangsaku Pandhawa ora gatekke karo uripmu coba. Ya bener omahmu pendopo. Ning kok payone kok ana gendeng, ana seng, ana plastik. Iki pendopo model apa aku tak takon karo kowe. Mongko nalika semono aku sowan mrene iki udakara wis 5 taun kepungkur. Lincakmu ya ora ganti-ganti. Lincah kok campur kalau telek pitik. Kowe kuwi abdine Pandhawa. Lah kok uripmu ora mingsra babar blas. Mbok ya golek kamukten ning lair to Semar, golek derajat, golek pangkat, golek brana picis, golek bondo donya dienggo nyukupi marang uripmu ning alam padang. Ning nek kowe gelem sowan ana negara Ngastina, iki bakal malik grembyang amung diutung telung kedheping paningal. Kowe sowan ning negara Ngastina rong dina telung dina. Bali dikanteni pitung grobak Mas Wicis Raja Brana mutiara inten jamrut hergeni kabeh bakal dipasrahke marang kowe. Tekan Karang Kadempel tok dudah sak karung wae, mongko saben sak grobak isine 40 karung. Kuwi pitung karung. Petungan. Ayo pikiran, apa kowe ora blereng? Kowe mbuka sak karung wae iso tok nggo tuku lemah 4000 hektar. Wis, tok deki omah 350 meter. Yoso stadion bal-balan. Yoso apa wae kowe bakal kelakon? Kowe tuku tumpakan kereta kencana tinarik jiaran cacah 8 ya kelakon. Kowe ora mung nganggo jarik sing sarwa luwuk kaya ngono kuwi. Oh, kathokmu training ireng. Lek tuku ning nggon wayangan to kuwi. Ketara mereke ora terkenal. Semar kok nganggo training tulisane SD Kali Bawang. Cetok nek training le ngenehi kuwi dum-duman. Sarungmu ya mung sarung luwuk kaya ngono. Kowe suweng ya mung suweng lombok abang ora ganti-ganti. Kowe sesuk nek wis saka negara Ngastina nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, dumadi saka inten ya iso nganti kewer-kewer kupingmu. Kowe nganggo sarung prada emas ya klakon. Untumu sing siji kuwi ditretes inten. Dadi nek guyu mak klop-klop-klop ngono. Apa ora gleleg? Ora mung kowe sing sugih, nola gareng Petruk Bagong gawekno omah kabeh. Ora kelong bandamu tak kandhani. Nek isih kurang nyuwuna marang anak Prabu Duryudana, mesti maringi karo kowe, ora bakal wegah. Wong urip ki mboten anu lho Pak. Mboten napa jenenge iki? Ngawula bondo donya. Arep kokean bondo donya nek atine ra tentrem, ya Truk. Heeh. Nek cara aku mbok wis Pak urip ngenten iki malah kepenak, ya Gong. Ya ora anakku ya penak sugih. Maksudnya piye to kuwi? Gelem Omar. Lho. Kono engko aku njaluk rong karung. Tanggone nutup utangku terus tanggo ya sa omah, ora apa-apa mung sedeloke kok. Kowe tekan negara Ngastina engko diobongi menyan terus engko nek negara Ngastina wis padhang mulih nggawa pitung grobak. Wah, gleleng, Mas. Wis yasa pendopo. Hah karo yasa sarean sisan nggo kowe. Kuwi lak kurang ajar to. Bapakne kaya ha engko nek wong mlarat terus dadi sugih iki nyok kaget lho, Truk. Serangan jantung. Ayo,
Semar buka sak karung biak isine Mas Inten terus nyekeli dadane. Mati. Terus karunge ditumbang telu. Pitung karung. Ada garing sekarung, kowe sekarung aku limang karung. Kowe iki senengane kok arep-arep menang terus ora. Kowe manut ya Semar. Wis kowe mangkat to dina iki. Nek awas dene iki kowe ora gelem mangkat, kowe engko ora gelem sebudal ana ing negara Ngastina. Aku diparingi Purbawasisa, diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Dadi aku ning dudu duta kongkonan ning duta ngrampungi karya. Kowe kudu kelakon sowan negara Ngastina. Tinimbangane kawula Ngastina entek mergo ketaman pegebluk. Aku bali marang Praja Ngastina ora gandeng karo tanganmu, ora iso nyowanke karo kowe. Wanter ngendikane anak Prabu Duryudana. Begawan Dura bakal dicopot kelenggane, yen perlu bakal dikethok gulune dening anak Prabu Duryudana. Mula sowanmu iki mau nyelametke uripku ya Semar, kejaba nyelametke uripku. Kowe manut karo aku, ewadene kowe ora manut karo Begawan Dura. Tak kanthi nang Ngastina kowe ora gelem, tinimbangane aku mengko mati dipejahi dening anak Prabu Duryudana. Oh, haulong kowe sing tak rudha paripeksa. Kowe sing tak jiat. Nganggo cara kepiye wae kowe kudu tekan negara Ngastina. Bongo, nadyan kowe mlayu tekan ngendi paman? Kowe bakal tak oyak, tak kandhi menyang negara Ngastina. Yen kowe ora gelem, sing tak katutke dosamu, kawula sakarang kadempel, tak bumi angos dina iki Semar. Bagong arep ngopo sik, Mar? Tenang, Mar. Iya ana kata-katane Durna sing marai atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapate karo anak-anak. Ora ana sambung rapate karo kawula karang kadempel. Ning bareng Durna ngucap, nek Semar ora gelem dibayar ning negara Ngastina, kawula karang kadempel arep di bumi angus. Iki nang kene iki sing marai muntap aku, Pak. Pak kok, Pak? Aku muni Pak, Pak. Heeh. Omeng lirik kok krungu ya, Mir. Kowe iki nek omong sok kebablasen ora. Iki sing marai aku ora seneng, iki sing marai aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sakarang kadempel. Aku tak takon, kawula salah apa? Kawula ora ngerti kentang iki muling lelakon pojok planet ing kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sopo gong ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku sampeyan menang voli. Wah. Amun menang voli kok dadi ketuamu gleleng padake tosre. Wo. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop apa mingan? Dolop-dolop ora. Nemban? Ngapa, Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Kowe ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, ketu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Neng sing putih mung jubah karo ketumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit kowe. Mulane nek ndi-ndi anggere nang Durna geger, ngendi-ndi anggere nang Durna geger, kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Lho. Aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep tok bumi angus apa? Karang Kadempel, Karang Kadempel ki masyarakate akeh. Masyarakate Karang Kadempel iki pirang-pirang. Ana 1444 KK. Nek 1444 KK kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungso kowe, Dur. Hah? Kowe kudu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe ra wangun kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep mboyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Ning sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi wutah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Iki ngapa ae Bagonge ngapa ae cah edan ora. Nesu kok dadi deklamasi.
dadi nek bumi ku iki arep tok ganggu gawe. Aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nek aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek mung arep gawe geger, arep gawe rusak, ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya, iya, iya. Ajange diadane Bagong. Entane nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Wow. Nek wis aku nganggo katok training sabukan tampar kawat putih ngene iki. Iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kayane aku ora wedi lho sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina wae. Arep kowe nggo soto Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbako. Ayo ditandengke ya. Perkara karo Boyong karo Semar boyongen ning rasa ngrasani karo wong Karang Adempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karang Adempel. Utawa tak boyong ning Negara Ngastina. Oh, kawula Karang Adempel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampunge ora ning kene. Ayo golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong iki wong kulino gelut. Tandane. Kowe ngerti ra? Terminal Deksoi gentone iki. Aku ning no wis insap. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lek ku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketanggor wae, Dur. Loh, nek ngono kowe wani karo Durna? Genawe sucul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Oh, ha iya ngono kok. Wah, ae. Iso nggo mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur ora penake ora jamak-jamak. Angger turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ora. Ayo, nendi pampane nek terkatit. Lho, Bagong pepalange Bagawan Durna. Ora minggal ayo metu coba. Ayo tak totke Bagawan Durna. Seru sisan. Bocah kok kandhan kandharane angel. Bocah kok semene. Neh dedelke biha. Aja omong karo Bagong. Bagong nek omong cangkeme elek ora. Kowe iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah pancen lak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak. Kowe aja GR. Aku ora ngelani kowe. Kowe arep perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ngisi mas, monggo aku ora pengen. Nek nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karang Adempel. Iki, Pak, sing wis diresmi dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa. Kowe nang pundhake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran. Padha dolanan obat. Manusia macam apa kowe? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggunge wedo teng gloyor ora karu-karuan, negarane remuk. Mula aku kudu sesanggem, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karang Adempel. Nek ana sing ganggu Karang Adempel, kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu, rasa itu. Ya, bocah kok senengane. Gawe heboh lho. Heboh nek ra heboh tenan ra dadi seneng iki.
Aku udah dikangen nih, mayang semengi rametu Bagong itu tak koke. Ayo ngerol ya. Habis kono nek nandangi Durno, dia ditandangi lo. Aja sik ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Tru. Ngewangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa. Aku ngono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang roku rawa ming labuhi lambemu mbok yo men. Reng kowe ora ngewangi aku apa? Lho, ha ngapa aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus meng semendhe karo kekuatanmu apa to? Dumeh kuwi anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkaya amba dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak jak tak suwune tulung nyingkirke memolo karang kadempele wangsulamu kaya ngono. Oke, oke. Tak titani omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titani. Wah, gelek kowe njaluk tulung, Gong. Iki, Gong. Tak preke mingan. Wis ora ora sambung karo kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula. Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Mongko kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe, ming ana Gareng karo Petruk, karo bapakmu ki ora gayeng. Ning nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak, ngamarta dadi kaya kebak kabagyan. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho. Pun kula tantange. Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan pirsa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih. Aja kuwatir, aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang. Saking seneng kowe. Darata seneng opo? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora. Us. Mbok sayang yo. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sing kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara gak kaco. Piye Bagong? Kulo dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Wong sik drat-dratan langsung dijabut kae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarjo, opo Bagong? Kulo disemburi kabeh. Yo, semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka areng kadempel. Yo, mengko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Bimanyu, opo Bagong? Sampeyan tau to? Pas ngelak nika kula goleke unjukan mlayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng tengah ngalas kelingan to? Iya. Pas pados wayu cakraning ra? Iya. Dados pendhita? Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan. Ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kelingan mriki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Wala edan yo. Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to ya. Wadiake ora butuh kowe, terus ora butuh Gareng. Hahaha. Ilu rekan-rekanku. Wis siap nandingi para sata Kurawa. Ngoten. Awong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat metuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ra ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa budal sekarang menemui. Aduh kok. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki Bagong. Budhal samriko ngestoke dawuh Bagong.
kene kok ngeleng ora. Piye, do percaya ora karas? Ketua pemuda sik ngesahke Nalendra Ngamarta do wedi aku. Budal saiki sendika, Bagong. Aku nek ora meneme ora dipercaya karo telek-telek iki ora masalah. Ora apa-apa kowe ora percaya karo aku. Ning sing penting aku dipercaya karo Ndara-ndara putra-putra Pandhawa. Ning kowe ya aja meneng wae, Bagong, kowe mbantu. Siap. Mbantu aku nek lanu apa jenenge jagoku kaya ngono kae kemandel mesti menang kok. Ayo. Aku tak mlebu ning ngomah tak ketemu karo mbokmu. Si mbok kan asren, Pak? Heeh. Pak. Hmm. Kok iso entuk simbok kanastren, moko simbok kanastren iki widodari lho, Pak. Kok iso entuk? Tok sebe. Ora. Tok guna-guna mesti aku elek. Elek o kae mbokmu tresno karo aku. Ngene wae, Pak, simbok tapeke. Us. Yo jar nekat. Simbok barang kok dijaluk ora. Ayo e, kowe ora ngerti kok. Simbok kanastren iki widodari reng. Wah, Semar iki gleleng. Mulane gedheke Semar tak bolongi. Awar ndelok polahe Semar. Anggere tak bolong tutupi kertas semen. Tak bolong meneh tutupi kertas semen. Tak uncek ra kena tutupi triplek keparat. Bocah kok kurang ajar. Wong arep ndelok kok njaba padhang banget. Wong arep nginjen kok bolongane disenteri. Isine nang jero rak ya krasa kok ana clorot-clorot. Hai goblokmu ora. Karangku bar golek kodhok e. Sentre rak nang bathok. Ayo nang ngene iki malah sentre mlebu jero. Tau dipasangi dom terus Semar. Oh, Semar. Ben keculek matane ora. Dan untung ra nyoblos. Ungu nekno ladrang. Ladrang Wayu. Aja. Asmara Ndana? Ora. Apa, Pak? Santi Mulya. Walah. Cemlong cemlong. Sarung jagung kuwi. Sarung jagung. Oh iya Santi Mulya monggo. Kanca-kanca pengrawit saking Karang Kadempel Bapak Ajeng ketemu oleh Simbok Kanastren. Dipuniringi Santi Mulya. Monggo dados. La ilaha platok ndiasmu. Kurang ajar ora.